Masih spesial kembali buat segenap keluarga besar dari Kebun Kopi, Pondok Kopi ye. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku. Dari Pondok Kopi ini ya. YouTube, yo. Oh, siap. Bakul kawan ono ing pinggir terminal. Bapak siapa namanya ini? Hey, Pak Eko. Ibunya gila-gila ngasih. Kembali memonitor kami.
Edukan ugi panjenengan Bapak Yanto, salah satu rombongan Matur Sembanwun. Ada Pak Yanto di sini, ada Mas Yanto di sana. Akan luyuran
Winawolo ingkang raipun sang aku tuh ngerti soro aja ditinggal kati patek kati murah ngeke keri eng jaman baya sing eleng di eleng kap opo mas iku budaya kudu ngerti toro aja ditinggal kati paten kati murah menggoke keri eng jaman baya sing eleng di eleng kap opo mas iku budaya kudu ngerti coro aja ditinggal kati paten kati murah mengkoke keri eng jaman baya sing eleng di eleng kap opo mas iku budaya Pripun tandu malih.